Wis arek jam piro iki wis jam 11 wis wengi. Tapi isih kompak. Malah saya tambah, saya rubek, saya ngangsek semakin hangat. Niki mangke kula tak matur riyen niki mangke diguyare jam pinten? Arek 11 nggih. Jam 1. Oh. Jam pinten? Jam 2. Jam 2. Jam 1. Jam 2. Jam 2. Oh ya, wes, muga-muga cangkemku kuat. Awakmu ki lagi jam 2 ora cangkeme kancane suwel piye wae. Nggih, pokoke sak mlakune. Sak adione wae. Coba kasih support untuk teman saya yang ada di belakang karena masih banyak sinden-sinden yang sangat luar biasa pada malam hari ini. Yuk, support itu. Bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Yuk, bangsa. Silakan saya naikkan panggung. Sudah dinantikan para penonton sekalian. Menika pamundutanipun saking Bapak Sugeng. Bapak Haji Sugeng menika nyebut menika sinden wanita Rainogo. Terus girang Ada ke depan, adik. ada ke sini sayang. Sudah dinantikan para hadirin sekalian. Bu, yang satu, batang. Lah sing kene alus nyapa sing ngono kamu batang-batang nih. Maju. Nah, maju agak maju. Perkenalan dulu. Tak kenal maka tak sayang. Oke, namanya siapa? Kenalkan asli dari mana? Ya pakai tembang dong. Oh, gitu ya? Iya dong. Pakai nada, Biasanya pakai iya, nada. pakai nada. Oh, menyapa harus pakai nada. Iya. Oh, itu yang dinamakan seniman itu seperti itu. Oke. Karena juga mengerti musikalisasi. Iya. Yang biasanya itu loh, Bos. Yang biasanya yang mana? Yang perkenalan itu loh biasanya apa sih kok sampai lupa? Oh, mayor. Oke ya. Bisa ya? Sabar. Giliran lho Mbak, giliran aku iki kok iso kesel kowe bengok. Kamu jare kon iki. Maksudnya pakai nada. Tipis saja, keyboardnya tipis saja. Volumenya keyboard tipis. Iki caranya kenalan. Iya Mas. Sorry Mas. 3, 2, 1. Wangil mentor bisa tahu. Pelajari angil. Latihan ngomong solfes. Ade, namanya siapa deh?
tadi kamu makan apa adik Robo? Tadi aku makan sate. Alah kamu Slentem tadi makan apa dek Slentem? Saya juga makan sate Ponorogo. Asik-asik adik Robo kesini nyampe jam berapa? Tadi aku sampai jam 8. Adik kamu sini nyampe jam berapa? Nyampe Aku sini juga sama jam 8. adik-adik Slentem. Iya. Kesukaan apa dek Slentem? Saya memang suka kenyang sate. Ponorogo adik Robo, kalau kamu kesini makannya apa? Tak lupa makan dawet jabung. Mbak, iki lho kapan kok takoni? Ngecek-ngecek iki kapan? Takoni kok kancane iki. Kayak iki ya? Iya. Adik kesini naik apa saya? Kesini saya tadi naik mobil. Adik Robo kesini naik apa Robo? Oke, tadi sini naik mobil. Wanci, wow. Apa? Ayo. Kita jalan takoni. Iki lho kaya Mau pertanyaan aja. Wow. Upeng ngono dipasang. Jawab aku jawab loh. Iku dulu kan iso kabeh. kamu kesini naik apa? Saya kesini naik mobil. Oh, kamu kesini naik apa rocker? Aku kesini tadi naik mobil. Amulnya walinya wajah aku. Ayo. Apa kan tak? Apa? Mari metu rumah sakit kok kaya upeke mengsli arek. Kuwi kupingmu dhewe lho, kupinge sapa kono sing ngaku sing bosok. Lah jal kuwi tak takoni kok iso. Wow. Tadi memang makan sate. Adik, iya. Kamu tadi kesini naik apa? Mobil naik mobil. Adik Robo, Ya. kamu tadi makan apa? Aku tadi minum dawet jagung. Adik, wow, macam Haji Sugeng yang mimpin kesini, terima kasih saya atukan yang penting bahagia. Iya. Hari listrik pada malam hari bareng-bareng Pak Haji Sugeng. Koyo kirim. Jadi takon, raimu kaya lho ngene wis ora jelas kok ono sing ngomong ae. Seperti kan jawab. Jawab. Jawab kabeh enake koyo Masalah ora kaya ngene iki, suarane penak. C minor, C. G penak. Menang. Mayor. C mayor. Oke. Semakin naik. Ini latihan solfet atau solmisasi dari tangga nada dari bawah ke atas atau dari atas turun ke bawah. Kue keduren. Oh berarti ini keduren aku ya ayup-ayupen. Berarti nggak mau yang naik. Yang turun aja kak. Jambe. Wes buri yo bosok. Saya ndek. Aku kok gak iso, Dek, gak iso, ha? Oke. Putar ke kanan, Dona mani
sepintas pisan iki. Iya. Karep nyelakane kancane. Ya jalukku piye ta? Langsung ke kanan lagi jelungup nek bojone. Lah aneh ngono. Arahnya koreonya seperti itu. Biasanya ini putar ke kiri. Oh, jalur kiri ya. Oke. Putar ke kiri. Nona manis putarlah ke kiri. Ke kiri, ke kiri, ke kiri, dan ke kiri, ke kiri. Gue seneng lagu ini, gue seneng. Seneng apa? Terus nih. Ambil. Yo ini bisa tak boleh. Nyanyi dewe. Bentar. Sabra. Oke, spesial untuk Ngaji. Abah Sugeng Rahayu ya. Sugeng Rahayu ini bes lho goblok. Sugeng Rahayu. Abah Sugeng coba. Abah Sugeng. Abah Sugeng hati-hati bersama Umi Rosida. Luar biasa sekali, matur nuwun Abah. Nah, kowe matur nuwun dikai karo. Durungi. Wah, matur nuwun. Ini mau dia ini kelengkeng tok ini. Yo kok nek panganan oke buri. Panganan oke. Akeh opo to? Nggih kok. Lah kamu ngopo ora bunter-bunter ya to? Heeh. Meja ngono lho Mas. Saya sebelah kono. Wis sebelah. Aku mangan bareng-bareng. Dhuwure meja kae. Menunjukkan bahwa sampean ku iso ngono lho. Iya. Nah, Abah Sugeng. Nah, Enggak kalah sama yang lainnya. Sok kabeh mosok jawab ora. Nebang. Dadi awakmu iku yo iso nyanyi, iso nembang ora kalah karo sinden, kalah karo kanca-kancane. ditunjuk karo Ibu Kofifa iku apa? Jelasno. Ya sebagai duta Sakinah Indonesia. Sakinah Indonesia. Berarti untuk mengingatkan ini untuk para suami istri, suami pasangan harus tetap rukun. Contohnya kayak abah, kayak umi. Oh. Tetap keluarganya bahagia. Tepuk kae. Tepuk sakinah, Bisa. mawaddah, warahmah. Iya. Wis monggo-monggo karep rasakan. Mayor mas, Mayor. Untuk para penonton yang bisa, nggak usah ikut ya. Iya tapi canggih. Untuk yang bisa Mengikuti. Kita gerak bareng-bareng. Nek melu aku sing bayar sopo? Lho, ora apa kuwi kalau nyanyi. Oh iya. Nanun. Nah, kuwi. Mati ora ngomong sore deh mati. Nah, dari Mas. Wis sak ngono gedhe iki kuping. Mayor. Oh. Berpasangan, kamu butute. Mas, tepuk sakinah. Sampai tidak sak grogi, biasa aja ngiringnya. Ayo. Ya pacene larek campur sayur revanol iki pian kok. Revansa. Sorry. Iki lho. Lah sih kok yo. Apa dulure goreng to iki? Iya. Goreng matamu. Nah, dari Mas, sing biasa ini. Berpasangan, oh butute. Bosok iki lambemu lho. Ambekmu lho. Berpasangan. Gak bener ya? Berpasangan. Nah, kuwi lho Mas. Aduh. Berpasangan. Nah, bareng-bareng ya. Iya. Semuanya ikut ya. Ya. November bernya apa? Berpatapin. Berpasangan. Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat,
itu namanya. Tapi ya nggak apa-apa mas. Ini demi apa itu mas? Serikandi listrik. Serikandi listrik. Iya mas. Serikandi itu wedok. Listrik itu setrum. Jadi mau wedok saya kesetrum iya. Oh wedok itu gampang nyetrum. Paham ora? Lanang lemes lah mas setrum mau wedok ra iso. Iya mas. Sing duwe setrumnya pancen wong wedok. Tapi tegangan tinggine ning wong lanang. Iya. Berarti lak nembang iso nembang, kowe iso nembang, kowe iso nembang kabeh. Wah. Oh ya jadilan ya. Yo kenal no. Sopo? Aku kangaran Mantini. Selindro mas, selindro. Ayo coba selindro ya. Selindro. Kowe kono. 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 Nah. Karo Mbak Lucy, ya Mbak, karo Mbak kene. Bareng-bareng tulus. Iya Mbak, ini Mbak Lucy. Sampai tangan Mbak. Kok bulus? Kok bulus sih lho? Bulus sih tuh. Lah iya celukane bulus. Arep teluk sapa? Wedhus. Apa celuk busi? Bes. Spesial lagu untuk Abah Suda. Muacane yo campur sari yo ngene iki. Iya toh Mas. Yo nyanyi, Yo enek jogete, yo enek guyonane, yo enek pramenane, komplit panjene Mas. oh, apa gini sarung keke enggak apa-apa. Coba. Terus kula derek sarenan. Nggih. Jadi sari awake dhewe kan ora nembang kuwi kudune telarase diklenese. Iya. Awakmu yo ngono, sok ben lak pomane nembang apa kuwi diklenese. Oke, kowe pengenmu gawe gamelan apa ora? Ya aku iki apa-apa ya iso to Mas. Gamelan ya iso, musik ya iso. Oh, ngerti berarti. Yo ngerti to kene. Oh, kunci-kunci paham berarti. Paham. Kunci 13 sak pira, kunci 15 sak pira, Kunci dasi. Membiak mayon paman Suarane gendeng belambiangan rambyai gentena berpasangan tak bacok jasmu wis ganti to. Nuswantara Banyuwangi Kul gue lagi ngamuk kul apa? Kulon kuno wetan segara Lor tumbandang. Ngerti? Konku gawe emosi yo sakmene kae wis kompak kok iso cangkemmu ngono tak promot yo suwe-suwe tinggal bos nyantai. Apa enak sih den arep dipongol. lah kok mesti keliru lho Banyak emosi lho Mbak. Mungkin iki wong belajaran lho. iya kowe lek dicongor tenan piye Yo ora kaya ukurannya to Mbak. Lambene sing cici wong garing. iso itu Balik ini, ayo. Balik ini kita bukul bareng. Apa ya dibiarin deh. Sepiro? Oke. Minor ya minor. Bass minor aja jal, bass minor rasa kayak gamelan. Iya eman. Gue gimana wae. Saya ngomong iki lho sapa? Lho ki ngomong ora to nyanyi apa kayak mana wae to. Hang tie mane man. Ane dicekel ya, kayak aromatis padahal ya ora arep geblak karep. Ya ngono ku ya cekelano apamu.
janji sehidup semati. Asik. Aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering puri sun mikiri. Gedang roco sak tundun dipangan codot dimbyang. Oh, nyamur kulune sun padhot. Iso kowe? Bisa. Iso ngono. Ya lagu piye piye. Piye? Aring Aring-aring bakal gede sawi sampai gede kulit sendiri. Gedang rojo sak jorong dipangan codot dimbyang. Orang bunga kulune sun padhot. asik dudu watu hang diarani pasir asik Waktu kambang kelian ing pinggir ya iso lho durung ketemu apa langsung naksir geli bekan kaya kelangan pinggir alah pinter aring-aring bakar gedang campur sari campur sawi Sawi campur sawi. campur Sawi. campur sawi sampai gede kulihe isun mikiri gedang rojo satu endi gedang rojo satu gedang ireng sak curung dipangan codot apa sugeng dipangan codot gedang ireng satu dipangan kopi apa sugeng liyantune akeh duwe ngono ya kena goblokmu gedang apa Mak? gedang ireng satu dipangan kepi apa sugeng durung menehi duwe bakso gasmu kowe kok Nggak boleh loh, lah duwe apa gedang ireng satu banane siji abah sugeng ditungane oke rejeki kan yo kena ana kenceng ditangkon ning pinggir sumur apa sugeng tak dumano panjang umur. lah yo kena gedang ireng ditabur galengan sama abah sugeng mugia kebabarokan yo kena to Ana trontong ditumpaki banyu rimis apa sugeng mugi pitaran jangkite. lah yo kena to kono Mama aku dibiji. Nyawa trontong iki. gedang ireng sacurung dimomot tronton ya apa sugeng dimomot tronton iki lho saya ngawur ngapotan tronton barang Trontone kan ireng urung tak teruske. lagu ini bisa ya bisa guru pada ya belum benar ya Oke. ya belum benar ya yuk langsung tarik tarik gasmu lho kuwi sing mikir sing betul-betul kaya tak kira apa ya tarik yuk bareng-bareng masih bersama sama sini siapa nih
sampai kering mulia iso dikiri Kedang rojo sandono dipangan codot Dimbiang burung biangur bulu di sopato dari Haji, yang penting bengi Dewi bahagia. Ini adalah hari